Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggen malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Kliwon sekawan Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer namung Gusti, namung Gusti. Para adi yuswa, ing gesang kita kathah tiyang ingkang gumunggung tumindak awon lan kumeren. Malah kepara wonten ingkang nganggep bilih tumindak awon saged dipun tutupi mawi ngamal. Kathah manungsa supi bilih kawilujengan punika awit saking sih rahmatipun Gusti sanes saking ngamal. Dhateng pasamuan Roma, Paulus ngemutaken bab kawilujengan lan sih pangapuntening dosa ingkang dipun tampi dening manungsa. Punika sanes krana ngamal. Sedaya punika kelampahan krana sih rahmatipun Gusti ingkang nresnani manungsa lumantar sedo lan wungunipun Sang Kristus ing kajeng salib. Sedaya titah saged nampi pangampuning dosa menawi Gusti ngersakaken sanes karana pambudidyaning manungsa. Roma sekawan ayat 8, Rahayu wong kaluputani ora kaetang dening Gusti Allah. Rasul Paulus paring piwucal amri tiyang Yahudi mboten gumunggung lan purun andhap asor. Malah kepara emut menawi pangluaran dosa punika namung karana siipun Gusti. Para adi yuswa, lumantar pepengetipun Rasul Paulus kedahipun kita mangertos bilih pangampuning dosa punika namung saking Gusti Allah lumantar Sang Kristus. Tumindak becik ingkang kita tindakaken punika dados wujuding caos syukur kita dumateng Gusti. Awit kita sampun dipun tebus saking sakathahing dosa kita. Sampun ngantos klintu. Kita tumindak becik punika sanes kangge nutupi tumindak awon kita. Nanging tumindak becik punika wujuding caos syukur kita ing ngarsanipun Gusti ingkang sampun paring pangapunten dosa-dosa kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, paduka paring pepimut bilih pangluaran dosa inggih awit saking sih kanugrahan paduka. Milanipun kawula kedah caos syukur lumantar tumindak sae, tumindak becik dhateng liyan. Paduka berek kawula amri ing gesang kawula tansah nindakaken kasaenan kangge sinten kemawon minangka wujud caos syukur kawula dumateng paduka. Mirunggan kala pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, kawula pasrahaken Bapak Yohanes Sujenal ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Panembahan Senopati Jogja. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Saminto, Bapak Joko Prayoga, Bapak Tri Nugroho lan Ibu Sumirah. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matema sedherek kawula menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Welas Suroso, wilayah setunggal GKJ Magelang. Kawula pitados paduka badhe paring kegiatan malah keporo paduka ingkang badhe nganti paring pitulung matema sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Widi Atmoko ing Bekasi ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gagal ginjal. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amri Bapak Widi Atmoko putranipun Bapak Timotius Slamet Hati ing Sidoarjo punika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Rahyuni wilayah Kalih ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Harapan. Monggo Gusti paduka ingkang melasi, paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring kegiatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken sedherek Eva, Bapak Santiko
Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susni, lan Ibu Iksan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyusa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus.
Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.